Urip dadi wong lanang kuelik rasane kaya dolanan yoyo. Kadang munggah, kadang mudhun. Deleng sing jaba wong lanang katon gagah, cekatan, kerja rada eseman. Tapi jerone ati aslinya kepingan-kepingan luka sing ora sempet diucapna. Cuma disimpen, dipendem, bahkan kadang cuma bisa ngelus dada. Awal nikah kabeh katon indah. Bojo sing gemin pas pacaran kayak bidadari sing mudun sekang brosur klinik kecantikan. Wis tangannya alus, mambunya seger kayak kuburan anyar. Saben telepon isine doa lan sayang. Mas, hati-hati ya kerjane, tak donga kena, muga-muga usahane lancar. Ala tobat, si anget sih ya, kayak wedang bandrek. Tapi sawise nikah, belangin nembe katon kabeh. Bojo sing gemen suarane alus, saiki suarane kayak jeblugan. Emosine ora karuan, kadang bombong, kadang kesurupan setan. Turune ngorok, silite ngentutan. Kadang masak, kadang cuma luru alasan. Sapaan sing gemen romantis saiki berubah dadi ancaman. Akhirnya sing lanange meneng ning omah dadi ora nyaman. Mulane ge wong lanang sokan pengin dolan, luru udara seger, luru ketenangan. Barang anuk dolan ning omahe kanca, ndeleng bojone kancane, kadang dadak rasa adem ning dada. Wis ayu, lambene abang merona, mambune wangi, senyume manis kayak kasir Indomaret, rambutnya semotingan, kelambine rapi, pipine gemoy, bokongnya gede kayak sapi limosin.